Kiri Jawa Tengah. Oke, sepisan malih kalosung kanthi sanget Bapak Ibu adik-adik ingkang mirsani wonten ing ngajeng kasuwun pinarak enggah. Kersane ingkang wingking ugi saged mirsani. Nggih, segenap warga masyarakat Desa Lewan dan sekitarnya sugeng rawuh, sugeng pinarak wonten ing Bumi Lewan. Sonten menika keluarga besar persaudaraan Setiati Terate ngawontenaken tasakuran warga baru. Ugi sampun kesupen mangke dalu badhe kagelar rock dangdut Arseva. Sepisan malih mewakili panitia sugeng rawuh sugeng pinara semua kru seni riok Ponorogo ingkang midhil saking Purwantara Wonogiri Jawa Tengah. Oke. Niku ingkang dados Klono Sewandono juga warga baru Rayon Lewan Lur. Nah, piyantune ageng inggil, rambute gondrong, cocok lek dadi wong Ponorogo. Nggih. Alhamdulillah. Dulu sesaji
SH Terating Suratiro Jayaningrat Lempur Dening Pangestuti. Sopo sing was bakaling tewas. Nyari bumi, rawe, rawe rantas, Malang, malang tutung. maju, maju satu, mundur, mundur. Mohon maaf mas-mas yang ada di panggung, mohon untuk turun. Panggung kritis, ambles panggungnya harus ambruk. Pokok mandap, sebagian mandap saking panggung. Mohon turun dari panggung. Panggungnya ambles, turun.
atas panggung untuk turun kondisi panggung kritis. Panggungnya atas pas monggo madap bagian madap. Jurit nang gesang kono